Halo mana Lieben Buat teman-teman di Mojokerto Jangan lupa follow Instagram Mojokertoan Dan jangan lupa juga subscribe dan like Youtube Mojokerto Channel wup, wup. Mojokerto Channel mulai awal Eskavasi sampai Saiki cuma teko dua kali Waktu ngeternak boro-boro lemhanas kalau boro, boro tempo Sampai saiki oke sampe oke siap ya siap iki bareng bolo youtuber mbak gampang terus bolo bolo youtuber liane emang wis gopo mulai salah aktivitas rumah tangga aku nyenter ya apa gimana sampe nih iya wis hmm. di si, fokus Kaya fokus ya sampe ya hmm. leng. Begitu nih, mandek live. Dadi iki bengi iki malam penutupan mangsore ana bancaan, nalokasi kene ana ritual penutupan ekskavasi. Slametan wong kampung. Tapi wong kampung garak sing melok. <gum> ga melok. Iki pertama kali bengi live Aku ta? Iya. iya, pertama kali bengi live. Okay. Okay, gilo, ini koyo ngopo iki fungsi ne? Tekne terus-terusan iso ngiki keterangan. Apa iki tembok jare sakmene, Mbak? Tembok mosok apa, Mbak? Mosok kamar. Heh. Iye ruangan, ruangan. Jare menye... iki. tang meter 5 meter. Iya. Allah oh, sing Kira-kira nemone opo iki? Enggak ro, Mbah. Tuku-tuku ati tok endi, Mbah? bisa tok gunung. Ayo. Enggak gunung kok nek nang kene tok no le gak ono. ile kaya ngene ya dipindah bae uwong paling heh iya nek no tengah tok kene kok meneng ngono tok watu ne no nek hmm. kene tok heeh ana wetan gak ono juara ono nek nah, iku letusan gunung kalau batu ini berasal dari letusan gunung kok gak ketahan karo talut sing nang kono apa melempar utenge nek iku leresan gunung ono pasir, kemarin iku ono pasir kudune. Lah iki okay. bekas surukan ketok iki. Iki loh material iki loh Iya, ono watu botowe munggah. Heeh. Iki material sing aku iso ngarani eh iki material lurukan, bukan material longsoran. Longsoran atau faktor Alam. bencana geologi buhiku, banjir bandang bo gunung. Gunung Merdhos bae ku Gunung Merdhos gak iso, gunung gak duwe botong ini iki. Iki lapisan budaya, lapisan sejarah sing sengaja diuruk karo manungsa dudu alam iki lho ya, sing iki. Dadi aku sak ngaran iki diuruk iki di diuruk berarti niate mba? dimusnahno, Mbah. Ya dua kemungkinan, diamno ditutup atau pemusnahan. Enggak iso kene ngarani ditimbusnane. Iya, iya, Karena satu pekerjaan iku iso jarane apik, jarane elek. Iya. Diuruk iki, ketok nek iki diuruk, ketok sing iki. Kayak Pak sing liane. Eh gak oleh live rene jarane beberapa youtuber, beberapa youtuber sing galeri, gak live oleh live maksud Aku maksul leve, soalnya opo wis gakno pekerjaan dan wis di kebancaen penutupan iki, Mang. Iki bancane iki. Iki bancane penutupane, Mang. Oh, iki bancane. Iya, mbah dicipi, Mbah. Awake iki, Mbah. Engko baru boleh ngicipi iki, Mbah. Loh, lo pete, coy. Wongkul ka pete, Mang. Kak dipangan. Malum. Iki sajane, sesajen gawe penutupan. Uh -uh. Fungsinya opo iki? Ya, selamat tambah bolo-bolo sing kerja nang kene selamat kabeh, Mbak. Eh, amin amin. Kanggo kedepane cek lancar. Oke. Hmm. Oke, uh, ayo mlaku men, Mbak. Oke, okay, oke. Okay. Nang oh. iki watu gedhe iki. Nang kene ana. Nang ono, ya. Di permukaan yang sama. Nang ga gak ana. Pas. Nang kene gak ana, sing nang Kalau ini memang sebuah letusan gunung. Mosok iso nglumpuk mek nang tok. Ayo. Kok akeh sing berpendapat iki -la letusan gunung. Ayo. Aku sih mek. Lho, iki lho letusan gunung kayak ngene. Oh letusan gunung koyo ngene. Bentuke munggah mek andesit mm -hmm. yo munggah. Iki ni sori, Mas. Kiri-kiri kiri-kiri, Mas. Nah, lho, iki watu andesit. Watu andesit. Bentukan, Bentukan kipatu aten. Masuk ngene letusan gunung. Nek letusan gunung kan apa kagak kabeh nang daerah kene. Nek anjene letusan gunung, nek ancene sebelah gunung teko kene sebelah selatan berarti sebelah kene, mbak Sebelah kene. Ya. Kudune kan nang kene yo akeh, nang ngono nang kene-kene kudune yo akeh. Kudune nang kene yo Kok gak ono nang kene ngono lho. Ya. Ayo, rada aneh iki. Ayo, logikae, Mbah. Nge logikane nek gunung yo gunung jarake lumayan adoh sih. Nek jarak gak Mbah. gunung gunung terdekat tekok kene ku ya Jasmoro. Jasmoro. Anjasmoro terus nek di netan titik Ulirang netan mene penanggungan nang terawas walike mene on masuk akal nek gunung tapi kalau ni bencana bandang banjir bandang material bandang watu mbo lumpur kudune ketahan nang ta, talut selatan sebelah kono hmm. sing mergane kan detaksine candi kan Pak ya Nah tutup gak romba aku nah, iki, sebuah komplek penting komplek penting gak, gak dudu, talut ngene kok talut talutku pager pager kok koy duduk sing iki lho ya Seng jopo-jopo kono iya talut. Pandek-pandek talut lagi. Iya. Lah, mbak-mbak ini mbak. Apa kok nanggini ono? Watu. Ono watu, loh. Watu kita kok nanti pertanyaan ini? Watu kita jelas import toko gunung, mbak. Nanggini kok ono? Kok watu kayak gini? Karena apa kok? Waka, seng. Nggak hipotesis, nggak pernyataan iki kejarannya hancur karena letusan gunung berapi. Letusan gunung berapi, syarate, Nek, mari ngetok no material kok gini mbah. Yeah, ya, mm. mesti ono lapisan pasir, Nek kure, ono Dan neng ini ga ono ku iki. Lo, oke lo. Iya. Ono lapisan budaya, lapisan sejarah, sing. Iya, Ayo, sopo ngene ngarani, Ini, ngaran ini toko, Letusan gunung berapi. Nek nah, aku, meyakini tidak. Nek nah, aku meyakini, Ini bukan karena letusan gunung berapi. ndukure malah landukure posisi ne siji mm -hmm. letusan iki letusan gunung berapi kena apa waktu kotak-kotak iki oleh disore ngono iya landukure kok karo sore pasane sore berarti memang di difungsikan kanggo apa memang difungsikan kanggo mendukung struktur bangunan nang kene Memang aku yuk aku yuk apa memang digenguruk aku yo gak ru. Oke gak ru nek Apa iki kemungkinan dudu struktur candi lho, apa struktur koyo talut-talut. Struktur talut nah, ini candi iki. iya, wong wong bunder iki lho, gak mungkin kan. Iki ta? Iyo. Bukan, heeh. Uh -huh. candi lho. Nek candi kan mesti lho, wis mblesan-blesat ngene. Jungkel, Mbah. Iya, jungkel iki. Sakno, Mbah, jungkel. Enggak artine eh uh... bangunan sakmene gedene. Heeh. Hmm. Oh Lho iya. Waktune wae. Mm Heeh. -mm. Lha iki ditata to. Iki tatan, hmm. tatanan Ini lurus ini, ditata. Ini. Ditata <laughs> iki. Seje-seje ah. Duduk di bukan apa? Bukan sekedar ditumpuk. taondo opo ge nutupi lah ini. Mm -mm. Tuh, kayak ngene loh. Angel gole fokus e, Mbah. Yen saya Mbah lho. Ikan ini candi lho Bagian body candi iki. Campur ampek watu bundar-bundar watu endesit. Uh, aku gak percaya iki karena lelusan gunung. Lelusan gunung nang kene ana toko kulon ana uliran, ana ajasmoro, ana uliran, ana Arjuna nang penanggungan. Sing mungkin ketok tobel dos iku ketok tobel <coughs> sampai iki lubang kawa iku uliran. Dan kamu mungkin sampai tebus materi ini iki material watu niki. Nek material watu iki memang dari gunung, ya. Heeh. Iya. Hmm. candi Satrawulan. Lapo kok sine bajang Ratu? Situs terdekat kok kene Bajang Ratu, Bajang, bajang Ratu candi tikus. Foto. Foto. Iya, foto. Jadi ya. aku mengatakan tidak. Nek sing liyane mungkin iya bencana alam karena faktor bencana alam. Nek nah, karena proses, proses, alam longsor nih ya, longsor. Ya termasuk masuk akal nah longsor. Tapi kok gak ketahan talut, gak ketahan dinding tembok selatan. Ya, ya. Karena aliran ini, kalau ini memang sudah longsor, harusnya dari selatan. Karena permukaan tanahnya lebih tinggi dari yang di selatan. Iki ditoto dulur. Kira-kira sopo sih yang nonton, Kak Gak rumah. Tujuannya nguruk iki apa, Mbak? Karena apa? disore-watu-watu iki lho nek no bangunan ana boto, foto ya struktur boto. Ana boto-boto ya. Ya ngumpulno tengah kene tok. Yo nang kene tok. Nek kulon tak delok, ya ono, gak pertama kali nek wetan yo gak ono. Gak ono blas. Gak ado 10 m tok kene gak ono. Iya, iki lho gak ono lho. Lho gak ono. Ya gak ono. Iki ono ono tapi, Dan iki iki lapisan Apa budaya ketok Mbah nah nek iki kok bener-bener diurok ketok nek Iya, lha iki fotone iki lho. Lho. Ndukur lho iki lho. Wes ketok nek iki kan sesejs Mbah. Iya, iki lapisan budaya menungso ditut alam iki. Lah longsor kan jelas ono. Iki sedih. komentar iki? ganti kekuasaan lalu kuasa menimbunnya dan keperusahaan bangun yang baru. Kak ngerti Mas, uh, maksud dan tujuan dan pengrusakan modelnya apa? No skandal peralian kekuasaan atau ono kudeta sing kaya apa? Kak ngerti, tapi ini jelas nek iki Majapahit, kalau ini memang era Majapahit, Majapahit berkali-kali mengalami skandal, kudeta berkali-kali. Oh, rikile ya. Uh, ini iki gak ono sih si, mbak sing ketok gak ono mbak ya iki gak ya. yeah. ono ya iki gak ono melayu ini mulon mulon iki gak ono iki ono mbak didi lo iki lo ono Strukture, strukturnya ya kenapa strukturnya mbak hmm. ya ini strukturnya terus bolongan iki bolongan iki gak ono ono oh, plus kedalaman ini podokar tapi nang sisi kini hanya berjarak sampai ini berjarak biru lagi rong meter nah, lagi lo telung meteran telung meteran nang ini oh. koyok ini Kemeriyak ini. Kemeriyak pak ini. Ano. Ayo. Ayo, ini jalan toko gunung. Lah, ini lemas teredit koreografi. Kiro Kalau itu batu bulat dari letusan gunung, saya rasa terlalu jauh pak. Iya pak. Nah, iki, letusan gunung, Aduh lah, semalang hidup nanti ini kan jas moro. gunung itu sejarah meledos. Gunung itu lubang kawah. Gunung itu hmm. letusan. Misalnya mengalami letusan paroksimal, terbelah. Gunung terbelah. Tidak hmm. dari pucuk itu. Yeah. Iya. Tadi saat terlalu lantai, dadi gunung kan ora. Ayo rek. Aku iki pengin nglurusno versiku lho sejarah iku versi apa yang tertulis dan yang diceritakan. Aku tak cerita berdasarkan fakta iki aku ngarani iki diuruk dudu faktor bencana alam. Nek nah, iki longsor lapor nang kene tok, kok gak no. jarak mesak mene tok iki lho lho gilo. lho. Lho. Kok ngelumpuk lho, kok ngelumpuk. Nek kidul mah Walah balik aku ndelok bola-bola youtuber liyane wah enak ngomong faktor alam terjadi letusan gunung sing endi ngawur iki kok jarene pelajaran sih, Mbah? Heh? Jare pelajaran sih. Iyo, lho, iki ketok iki lho nek struktur batah, hmm. dan iki nandukur, nang dhuwur ana lho. Lapo yo watu-watu nang ngene-ngene di diuruk. Aku mek kepengin nglurusno lah. Hm. Nglurusno pola pola sing beredar selama iki, berita sing beredar selama iki kok ngarani letusan gunung-gunung kalapa-laput disalono. Ojok. Oh, sembah. Kan iso-iso are gunung kan ana kali, Mbah ya. Iya, enggak artine ngene. Kan iso mecah-mecah wong sore. Tapi koyok sebeskene watu-watu ne. Eh. Hmm. Kan yo aneh. Iki masnorati watu ne luar gede. lho biasa gede gedhe uh, mek nang daerah kene tok iki koyok ngene iki lho, pondasi-pondasi kok ngene, sing nang dhuwur ana watu iki lho. tapi nang daerah iki tok, nang liyane ora ono. Entek. yo teman jarak pirang meter, Mbah? Sak meter, 3 meter. meter. ya iki gak ono lho ya, lho gak ono. Doa lubangi gak ono, gak ono watu Tolong narek ojo ngomong nek iki gunung. Materi batunya ini dari gunung, iya. Tapi ojo ngomong dibawa oleh alam, bu iku longsor, bu letusan, ojo lah. Ojo gawe analisa sing ngawur. Ketok oh, pertingti loh. Hmm. Waktu ini nanti sore... Ya, waktu-waktu ini loh. Kau ingin lagi loh. Berat nih mbak? Eh? dukur, situ, kira, dukur Batu ini berada di atas ini, di atas batu-batu sing jarene toko alam nang, gunung Ini di atas jua. kalau ini letus berarti batunya harusnya di atas. Ah, kalau gempa bumi misalnya. Kalau gempa bumi, misalnya, kalau gempa bumi.

anjir kan. satu lapis. Satu lapis tok. Iya, kan ono sap bekas-bekas mu muatan material gunung berapi kan hmm. <tuh> Sejak awal aku gak, gak ga percaya ini kelihatan gunung, tapi aku ingin buktikan Dewi teko langsung. terus lama iki gak tahu toko langsung ilmu kiriman teko Balapala. Dadi aku iki mang wani pendapat publik nek iki bukan karena letusan gunung bencana. Hmm? bukan. Nek nah, iki bencana. Ya sak desa nak ngene kabeh, Mbah. Ka ono ngumpul meneng kene tok. Radise paling lu meter. Iya. Allah. Ono apa Mbah? Mba? Keta Mbah. Kucing. Eh? Kucing ta. Oh iya. di sekitar 50 meter persegi kita, sing Sampai seged ya. Heeh. Hmm. Ya iki tok sing ono. daerah kene gak saya punya keyakinan kalau ini bukan karena letusan gunung. Di di Pak. Enggar di Hmm, sorry sori dulur keganggu iki mangono Ganggu, sinyal. <laughs> gangguan detik kok. Tuk... Penduhi sinyal tek tek. <laughs> <laughs> teknis. Punca Mbah. Iki Mbah. Nek tokok samping Mbah. pasir. Kanu pasir. Gak ono pasir, satu lapisan ya. lapisan Satu unsur. Gak ono pasir, gak ono kerikil. ya gak ono. Ya ga ono. Gak ono. tidak ada lapisan budaya. iki paling cing tengah. iki tengah, Mbak. Karenane nang tane. Dan aku nek karenane iki talut-talut kok pager. Ndelujur Jawa kok talut iki. sing samping-samping, sisi luar, Mbak. Talur bae. Ayo, Ayo coba dianalisa sampean. Mangkring iki. Fotoe. Iya mangkring ndukre foto iki. Fotoe watu. Ndukre watu andhesit diopo yo, Musa bencana alam kualek. <laughs> rapi yo. Ya, rapi ditoto, Mbah. <laughs> iya. kanggo dulur-dulur sing ngomong, kanggo bola-bola sing nulis, sing wani komentar iki, jare letusan gunung atau bencana banjir bandang Aku wani ngoreksi dengan keras Nek nah, iki bukan bencana alam. Ini faktor manusia. jadi ya wis gak ro motivasi napa kok diuruk kayak ngene. Ya termasuk manusia ya akas ngurus situ -situ. <laughs> wis, guampang. Guampang nah, iki. ngurus ngene, apa notongine sithik-sithik. Gak ro motivasi ne. Wis gampang, gampang kok. Nek iki bencana alam, iki mengene to. Iki gak ono. Iki gak ono. Ya. Yeah. Ya, yeah. nang kono gak ono. Iki gak ono sik sik. Si. Hmm. Mrotok kene. Iki gaono. Gaono. Yeah. Kabe. Gaono, Ya. Kene gak ono kabeh iki, lho gak ono kabeh. Lho gak ono. Maken nok Aku tak jangka tok lokasi iki ni. Si, sik sik tok si si, jelas. Ya. Yeah. Ya. Si 1 meter. 2 3 7 8 lho Ayo kira-kira tumpukan ini berfungsi apa Kok dituduh dari tumpukan ini dari letusan gunung Iki ono fungsine tumpukan-tumpukan iki fungsi, fungsi sebagai material nguruk bangunan apa memang berfungsi sebagai penguat bangunan aku gak ngerti aku dudu arsitek aku mau ingin ngoreksi nak iki ngono nak penguat itu apa tengah itu <laughs> <laughs> Nah, aku sih <laughs> Nah, aku pendapat iki juga material luruk material luruk ini lah hmm. bener mas Nur Hadi kalau bencana alam memang bot botonya akan segancur. hancur tidak ada tidak ada bata yang kena patahan kena empasan kena pukulan Geser, Kak. kena geseran bata merah apa, -apa batu anda sih tidak gede nih tidak ada yang hancur memang Mas Pas berarti. Benar analisa sampean. Uh, ya, talut, talut tidak ada yang hancur. Talut masih mulus. Hmm. Talut sisi selatan. berapa Lumayan aja lah atas meteran ya. Itu masih utuh. Dinding talut kiri kanan yang melingkari areal ini, ini kan areal tengah, areal inti. Itu tidak ada yang rusak. Masih utuh, mulus. Nah, yen bencana alam ya jebul lek Dan logikae waktu iki tertahan di talut hmm. sebagai sebagai tembok, pagar hmm. kan ya. Hmm. Kayak ngono. Lah sumane longso ora enteko gunung. Jelangan tem talut Talut ya kaleh sing rengat. Teng, iya enggak ada utuh iki lho, ketok, Paling ketok kuwi Berserakan membisu iki lho. Hmm. Artekne dhewe. Lho. Artek no Iki watu. Oh no iki mau diurukan tok. Iya, iki watu candi, Mbah. Ya, iki watu candi. Lukure ya, lukure boto. Diuruk tok iki. Diuruk tok iki, ampek ya wis Aku pala-balik muni konten iki, Mang, nek tujuanku tolong jelaslah. Iya, iki gunung sebelah kene, angin e hmm. arah-arah hmm. ngene, ceket turungan -cuk pola angin hmm. koyo ngene. pengairan pengairannya kaya ndius dihitung lah kalau lo jelas dihitung toko aspek opo aja karena opo ini bencana alam sumur kok ketemu masih dalam keadaan terbuka dan utuh hmm. sumur nae kotak kotaknya sebelah itu lho lho ya? iya lho no, lho pinggirnya tebu-tebu berapa meter toko ini? sekitar 20 meter 20 meter dari sini terdapat temuan sumur dan itu masih banyak ini berair dan berfungsi sampai sekarang dia fungsi itu polo-polo ini toko ladang, tebu Jadi, was, gak masuk akal teori nek ano, ngomong apa ya nek iki letusan sebuah gunung Brawapi. Sik gunung Brawapi sing di ngono lho. Teko kito kok kene jarake lu gunung apa, Pak? Iku Mang, Pak, melek teko Kulon lan Panjasmoro. Yo. Paling idhek Panjasmoro. Yo, Panjasmoro. Nek Panjasmoro 17 puncak tersulirang. Bulirang, Ringge Jiji, Ringge Lorong, Arjuna. Hmm. War Arjuna baru Indra Gila. Hmm. Terusnya terawas gini untuk penanggungan. Jadi waktu lo terawas begini? Atau pol? Iya, Nek. Lepesan gunung sampai enggak mati, lalu waktu sapi ini entek terawulan candi kanak sing woto. Candi tekos entek, candi bajak entek sing tokok gini paling idek. Ini ritual tadi sore. Oke, ritual penutupan proses eskapasi tahap ketiga nih kak calegi. Tahun-tahun yang Aku ya Taw -tah. Taw -tah. Taw -tah. Taw -tah. tak kalau sing nanggini, ee, iku emang... apa ya? YouTube-ku nah aku gak terima posisi niki darane no, no, letusan Gunung Berapi. Iki lho iki lho Gunung Berapi bali meneh aku sik mangkel lho iki lho no material nah, lurukan kok ngene iki lho mangkel anak putu, Mbah. YouTube-ku didelok wong akeh, Mbah. Iya iya. YouTube-mu anakku. Anakku delok YouTube-ku aku lak anakku. Okay. Tolong lapor-lapor sing nulis sing video sing komentar nek iki dudu Neki ngelotosan gunung, ojo ngawur lah. Ojo belum dibuji, londo, londo aja ngomong iki hancur kanelotosan gunung. Ada nenek moyang ini goblok, anak-anak moyang ini iso ngomong gunung. Iso ngarano, arah angin dipindah nang, dia iso kono teknologi ini. Ndewi kok, gak ngomong ke lho, teknologi lho mba. Itu teknologi. Tadi ya wes, gak mungkin lah lho, lho rekening ini tempat penting, ngawur gak ngitung faktor geologis gak mungkin. Wis dipikir. Dadi nek Londo ngomong iki artikel Londo ngomong iki karena bencana banjir bandang atau longsoran gunung iku Londo goblok iku. Iya, Mbak. Diki di, di, kene derane goblok, derane kene cekak. Gak iso milih tempat hunian, wis dipikir Ada developer saiki mbangun di luwih banjir, developer pancene sawah. Iya. Sawah. teorik digawe perumahan well, er, Ya ora lah. <pe patrSL2> <Gallo> yeah. Meken to kabehane. Menek bangunan iki Iya, heeh. Ya sakmene dulur ya. Nek aku bisa bertanggung jawab tentang apa yang saya ucapkan karena semua punya hak untuk berpendapat. Aku gak duwe maksud apa-apa. Maksud iki mek situk, aku pengin bukti no, Aku kepengin duduhno sing sak temene iku mangko sampe nge jangka sikil. Nge jangka jarak sikilku pirang jangka nang kene nang ono. Oke. Okay. Tak ono sing komentar sapa so iki? Hmm. dulur -dul sing komen sing nonton iki mong suun supote kanggo Channel. Eee... Eh, Majogota Channel di lungkas anak konten khusus kanggo dulur-dulur seneng karo sejarah, di tak upload temuan sing spektakuler si di luar situs kumitir, di lungkas tak upload Siaket apa? Eh? Siaket ah Ya sing ini dulit mingi sih mba sing, hmm. sing luru, sing aku izin mingi Masuk di si wakil penemuan sing gurung di... Di si wakil lah, bukar tutup dalam tipu Tas itu orang -orang orang hmm, hmm. ya, kita itu mau nora orang di nawi gitu orang di nawi nggak rare yang nggak iya iya. nora kango kasana budaya nang mojokerto itu ternyata gak nang terowulan toh hmm. Nang jauh di luar terowulan juga banyak temuan para para kata kelasnya nggak iso <tuk> e, buka umur umur kamera aku mau berakhir nang gini nang titik titik ritual selamatan penutupan eskavasi tapi tiga iki dengan ditutupnya SK kapasitas ketiga iki aku du segera dilanjutkan, Mbah. Iki penutupan mek sementara, segera dilanjutkan karo mugo-mugo Iya, cepat, boro poro selamat kabeh. Pekerja selamat KB, lancar. Kanggo Pak Presiden, Kanggo Pak Menteri, Kanggo Pak DPR dan lare dokno sing akeh. Iki arel sakmene gedene iki butuh dana sing gede aja sak crita Cek lang mari. Polo-polo komiter kepengin teni hmm. penasaran cek lang

Oke. Okay. Wis Channel. Untung mba, Gampang. Mba gampang Channel iki. subscribe Gampang Channel. Oke okay, dulur. Asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.